صلوا عليه Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa tarahham wa tahannan ala abdika wa rasulika Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu amma ba'd. Hadaratil afadil sadatil masyayikh wal asatidh al aizza timaizukum, para sepuh sesepuh bini sepuh, khususipun para pejabat yang rawuh baik sipil, Polri maupun TNI, ibu-ibu, bapak-bapak, sederek-sederek kula sedaya, teristimewa Ibu Nyai Sobib lan keluarga besar almarhumah wal marhum Simbah Sobib, kepareng langkung rumiyin kawula ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah taala ingkang sampun marengaken kula siang menika sowan panjenengan sedaya dalam rangka tumut kalian panjenengan sedaya mengeti khaulipun Simbah Sobibur Rahman ingkang kaping 8. Mboten sanes mugi-mugi kempal kita wonten majelis ingkang sae kanthi niat ingkang sae dalam rangka ingkang sae punika pikantuk ridho saking Allah taala, barokah manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Kula niku termasuk golongane wong sing ora gampang percaya karo wali. Artine ana wong muni wali barang kula niku mboten pati percaya. Mergo guru kula niku paling ora ana loro sing rada angel percaya. Iki wali. Guru kula loro niku bapak kula kiambak Kiai Bisri Mustafa, kalayan Kiai Ali Maksum Kapiak Jogja. Kiai Ali Maksum niku padahal besanan karo wali Kiai Hamid Pasuruan, tapi rada suwe percayane. Lah kula niku ditakdirake Gusti Allah dilalae kenal secara pribadi tiang-tiang sing dikabarno wali. Mulai Kiai Hamid Pasuruan, witan sing ana Kiai As'ad Samsul Arifin, Kiai Khotib Jember, mriki-mriki wonten Kiai Hambali Lasem, wonten Mbah Lim Klaten, wonten Mbah Mangli Magelang, wonten
Mbah Mat Watu Congol, wonten Mbah Dolah Salam Ajen, Mbah Abdullah Fakih Langitan, Mbah Abdullah Buntet ngantek Gus Dur. Kula kenal pribadi kabeh. Wong semono akeh dikabarno wali, aku dhewe kok gak mboten ate kula. Kula Mbah Sobib niki sejak kenal niku suwering kepanggih. Napa teng pengajian, napa teng mriki, napa teng ngene griya kula. Niku sing ngawal niku Mas Hambali niku sing dadi saksine. Mbah Sobib niku kan terkenal jase pirang-pirang gede-gede. Kenapa kok gede-gede? Mergo saya akeh. Jadi kula pun nate ngitung sae jase Mbah Sobib niku. Kene jero ana, njaba ana. Kene njaba ana, jero ana. Mriki njaba ana, jero ana. Njaba ana, jero ana. Pinten niku 2 3 4 5 8. Niku sing jero mriki isine atusan ewon. Sing mriki 50 ewon, mriki 20.000, kene 10.000, ngoten to. Jadi nek ketemu bangsane sampean ya paling dhuwur 50.000. Nek ketemu kula nggih paling sithik 100.000. Iki wonten bahagiane dhewe. Nek tenggen kula niku pinarak mau sekedap tok. Pinarak sekedap tok. Mudhun sak sedotan ngoten mawon Ji Samsun niku. Pun ban niku Gus kula tak teng pawon palem. Jenenge apa, Mbah? Enggak nyukani tiang-tiang pawon. Teng pawon. Sing ning pawon didungi kabeh. Mbok sing sak endi. Senengan kene lho kula mikir-mikir kok pertama kali niku angger teng Rembang, pertama kali sing dijujuk pawon. Niki arang-arang wong Medaya mikirna wong pawon niku arang-arang. Nggih ta mboten? Nggih. Ora tahu mikir Mbah Sobib niku sing dipikirna wong pawon. Sing nyugoi wedan sing gawe wong pawon. Nyugoi mangan sing gawe wong pawon. Tapi wong pawon dilupakan. Ono geger gencik wong Soekarno, wong pawon blas ora tau dieling blas. Padahal sing keringeten sing mulai pajar ijo petak niku Mbah Sobib pertama kali niku. Mangke nek pun meniku terus pinarak malih, ngopi malih, dudut malih. Terus kula nek ajeng sowan Mbah Yai Sepuh, Ibu Nyai Sepuh saged. Monggo. Maksudnya ibu kula. Balik neh. Pinarak malih cerita sithik. Niki Nyai Khalil wonten teng dalem. Wonten. Kula nek manggi angsal. Wonten Nyai Khalil. Niku griya kula niku teng lor. Ibu kula teng mriko. Nyai Khalil teng mriki. Niku mereka niku mesti ketemu. Nek santri ya bocah cilik TK niku. Niku nggih wonten bagiane dhewe kumpul sak endi. Sak. Berarti nanti niku sae nyumber ngono ta piye lho. Mulai bocil. Kula niku sadurunge kenal Mbah Sobib. Niku kumpul kabar-kabar sing aneh-aneh niku. Wah, Mbah Sobib niku wali segala macam ngoten niku kula. Lah iya lah aku niku. Lah iya. Wah, dikabarno macam-macam. Ana sing cerita niku Mbah Sobib niku gawene nambani wong tapi gak gelem ngaku. Dadi nambani wong
nyuwuk wong. Tapi mangke terus ngenalno kula niki Mustofa Bisri Rembang. Dadi nek mari sing entuk gula kopi bareng kula. Tapi kula wis iki ora ana ning Quran ning Quran ning hadis ora ana. Ngono kok wali ku ora ana. Dalile apa? Tapi bareng kula pun suwe kalih Mbah niki kula nemokno Mbah Sobib niku wali mboten mergo aneh-aneh. Mergo napa? Mergo istiqomah. Mulane kok ana dawuh sufi-sufi ngendikake al istiqomatu khairun min alfi karamah. Istiqomah. Jadi sampai iki iso istiqomah, ya iso kok dadi wali. Lah nek ora ngerti istiqomah, titeni kelakuane. Ciri-cirine wali sampeyan nek kepengin roh nggih. Pengin paham mboten yo? Nggih. Soale mboten apa iso ngundang manuk. Manuk kabur diundang terus moro wali. Iso mlaku ning dhuwur peceren wali. Iso gandakno dhuwit wali. Niku nganti ana wong pinter profesor doktor percaya. Mergo napa? Mergo gandhe dal nggunakno niku wau. Iki kok kaya bupati nggih. Oh, selamat datang Pak Bupati. Gagahe iku ketara. Lain daripada yang lain. Sugeng rawuh Pak Bupati. Kula lajengake iki cerita gitu bos. Dadi mboten mergo iso ngundang manuk. Iso mlaku ning dhuwur peceren. Iso nggandakan uang. Barang ngoten niku ora gathuk. Kula niku saged. Kok umpamane kok ngundang manuk. Guru kula Ki Makrus niku saged ngundang klopo. Kan nek ngundang klopo. Dadi nek ngundang klopo diundang. Mentium sut dijikuk cacat. Wis ana, belas balik nek. Kula dijajahi tapi ora kuat nglakoni. Lah sakniki tiyang sing duwe ilmu hikmah ngoten niku terus mendo-mendo dadi wali kathah. Lah terus nek nandhani sepuh nek nandhahi sepuh niku wali utawa ora wali. Nek sampean ngerti istiqomah, angger istiqomah ya wali ngoten mawon. Nek ora ngerti sampean weden-wedeni mawon. Nek wedi ya dudu wali. Sampeyan krungu kabar Mbah Fulan niku wali, sampeyan parani, sampeyan critani. Mbah iki kabare BBM ajeng mundak malih, Mbah. Lho iya, mundak dong. Lah wis dudu wali. Wali ana BBM mundak kok dadak ribute ngono. Sampeyan nudeni. Kok saya wedi wis dudu wali. Sampeyan critani sing sedih-sedih, ya mbak kok saya sedih, sampeyan dudu wali. Mboten wali kok mawon. Jenengan sing menangi Mbah Sobib, tahu Mbah Sobib niku susah. Terus ate guya-guyu terus. Guya-guyu. Jaman apa ae guya-guyu. Ora tahu susah. Amen wedi-wedeni napa ora wedi blas. Jaman geger Jepara tukaran nek oleh mung sampeyan kok lali, lali. Sampai nggih melok ngoten kok. 5 tahun pisan tukaran. Bang, Sobib tenang mawon. Mbah Sobib ora duwe wedi, ora duwe usah.
ora duwe wedi, ora duwe susah. Mergo napa? Mergo istiqomah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Dalile Quran. Saniki usume njaluk dalil Quran. Sithik dalil Quran. Kula niku dadi mubalek ya ana yen ora tau dalil niki dina dalil mergo usume wong njaluk dalil. Dalil apa? Nek didalili Quran itu ayat berapa? Surat berapa? Nek dikai hadis itu hadis sahih apa? Dhaif. Yo. Ini biasanya wong kutha-kutha sing ora tau ngaji niku. Dalil. Kali iki dalil. Ala eling-eling inna auliya Allah. Maknane iki sampeyan rungokno. Ala eling-eling inna auliya Allah. Setuhune wali-waline Gusti Allah la khaufun alaihim. Ora ana wedi ku maujud alaihi mengatasi wong-wong mau. Walahum lan ora wong-wong mau iku yahzanun susah, ora tau susah, ora tau. Ciri-cirine wali niku maknane apa? Nek cara Jakarta, wali niku maknane pemimpin. Iku dalile pilkada. Wong Jakarta gondeng kabeh. Wong Quran digundalili pilkada. Menistakan Quran. Wali niku jamane siji wali nek akeh aulia. Jamae wali niku Jadi nek dimaknani ala inna aulia Allah dimaknani pemimpin berarti pemimpinnya Gusti Allah. Udah itu orang mikir. Wali ini Gusti Allah itu berarti pemimpinnya Gusti Allah. Gusti Allah kok dipimpin? Gak ikut. Ngono sampean gue percaya lho. Ora melok wong Bekat, ora melok wong Jakarta, barang ora melok pemilihan gubernur Jakarta kok melok-melok geger gencik. Sesuk ana neh. Belani pemimpin Gusti Allah. Aulia Allah, pemimpin Gusti Allah. Gusti Allah kok duwe pemimpin iku piye? Mulane kok kan ngaji gak gelem. Durung-durung wis kadung kondang dadi kiai durung sempat ngaji. Mergo potongane koyo kiai. Sakniki niku gampang. Wonten sekolahane teng Jakarta mriko. Namine sekolah akting. Napa yu? Sekolah akting niku sekolah sing iso wong niku terus iso lulusane, nek lulus ki mriku. Wong iso nirutno apa ae. Nirutno pendekar iso, nirutno bajingan iso. Nirutno wong lanang iso, nirutno wong wedok iso. Nirutno preman iso, nirutno kiai iso. Nangis iso, bar nangis guyu iso. Niku akting namine. Ora ngerti sampean wong mriki. Niku wonten sekolah akting. Jadi sampean mriku golek spesialis akting kiai. Sampai diwarai watuke kiai. Watuke kiai beda lho, kalau kiai wong biasa niku. Kiai gede kalau kiai cilik watuke ya beda. Nglakune beda. Gayane beda. Niku diajari kabeh. Nek kepengin wibawa nganggo serbane ijo. Bahasane kate niku. Nek serban bangsa putih belang-belang barang niku kiai cilikan. Serbane ijo. Watuke sampai nek wong awam-awam nyamang wong Jakarta ngomong iki sing kiai iki sing ora ndi
Blas ora ngerti sampean. Kabeh potongane kaya kiai kabeh. Teng MUI ning Bladak. Kok Bladak sampean ngerti? Oh, ora kenal kabeh kok. Wong MUI kenal kabeh. Ana sing wartawan, ana sing pensiunan Depak, kula ora kabeh. Sing akeh ora tau ngaji. Ini lho, sekolah acting. Wah. Bolak-balik ngomong ning kembali ke Quran, ke sunnah Rasul. Harus ada Quran. Kita jangan percaya sama kiai, yang harus percaya pada Quran. Wow, gagahe koyo ngoten. Nek kiai-kiai di kiwa ngoten mawon. Wah, harus Quran. Padahal sing dimaksudkan Quran kali kiambak niku Quran terjemahan Depak. La ilaha illallah. Kembali ke Quran atau Quran Depak ini. Ya lam yajlun alias ora jalan. Wong Quran niku ora iso diterjemahno. Apa meneh diterjemahno cara Indonesia. Nek nggongen mengetahui makna satu-satu iso lah serah lagi. Tapi nek dienggo fatwa barang ora iso. Dienggo istidlal ora iso. Mergo bangunan kata, balungan kata, sak piturute bahasa Arab kalau bahasa Indonesia jauh. Kalau kayak contoh, wong Arab muni koma zaitun, menitungi ya. Wong Arab muni koma zaitun, iji. Muni meneh yakumu zaitun. Loro. Zaitun qaimun. Telu. Nggih. Zaitun koma. Apa? Zaitun yakumu. 5. Inna zaitan qaimun. Pinten iki? 6. Inna zaitan qama. Inna zaitan yakumu. Inna zaitan wa qaimun. Kana zaitun qaiman. Pun pinten niku wau tangan kula tak. Niku nek bahasa Indonesia mok siji tok terjemahno. Zaid ngadeg. Sing ilang semono kata ini. Rumangsane zaitun qaimun padha karo koma zaitun. Rumangsane zaitun koma padha karo kana zaitun qaiman. Beda kabeh, semuanya mempunyai nuansa pengertian yang lain. Nek muni kembali ke Quran, yo ngaji. Kok buka terjemahan Quran? Kembali ke sunnah Rasul, yo ngaji. Kok buka 40 mutiara hadis. Ini digo apa gak rusak. Lho ngono wong apa jebule kok melok-melok iku lah. Wong niki ning gone kiai. Ngaji mah, ngaji lho. Sampai maca Yasin lan mboten. Maca Yasin niku. Gusti Allah ngendikake, tenggene kaum niku Gusti Allah ngutus utusan loro. Digorohno. Dua-duanya digorohno. Terus diperkuat dengan satu lagi yang ketiga. Nalika utusan yang pertama dan kedua niku mengatakan inna ilaikum mursalun. Inna ilaikum mursalun. Kami diutus kepadamu. Bareng digorohno fa'azzazna bi dzalikin faqala rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun. Ini sudah beda maknanya. Nek gak ngaji. Ya ora. Balik begini niku wau. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim. Niku sampai kon krungu ta wong Jakarta niku ana sing maknani aulia menika pemimpin. Malah rumangsane aulia kuwi maknane ya pemimpin iku tok. Dadi ora kena ngangkat lurah sing ora Islam. Mergo mosok ngangkat pemimpin itu. Mergo ning Maidah 51. Lho niku. Itu aja tidak boleh kan jadikan aulia itu loh. Lah nek
Sampeyan parani tiyang sing muni ngoten sing fatwa ngoten niku sampeyan takoki. Mas, nek aulia Allah niku maknane sepundi? Mangke ra gelagepan. Masa pemimpinnya Gusti Allah. Wonten niki mangke kula ajeng maca ayat-ayat sing ana liyake kabeh. Ben blenger sampean. Bodoni karo wong akting mau sampean percaya mantuk-mantuk. Mantuk, melok semangate ra karuan. Kaya-kaya melok pilkada ning kono. Ning kene padahal ana pilkada dhewe. Apa melok-melok Jakarta? Gara-gara ana aulia, kaya aulia. Iki kula waca aku. Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Kula matur kala wau niki ciri-cirinya wali. Orang duwe wedi, orang duwe susah. Sampeyan kepengin? Yuk. Kepengin dadi wali? Kepengin lan duwe wedi, lan duwe susah? Zaman akhir niki masyaallah, wong kok diparingi Gusti Allah ora duwe wedi, ora duwe susah. Wah, pol bahagiane niki. Niki sampeyan maca Quran, Allah Gusti, delok iki masyaallah. Delok TV prihatin susah, maca Quran susah, ngrungokno radio susah, roh wong susah. Kondisi kaya ya, sampai sing ora tau delok TV ya ayo makam, ayo mah ya. Men tak pakai buat ini. Niki pun susut awake ini. Asale wong. Gara-gara mikirno negara. Ala inna auliya Allahi la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Niki dawuh Quran. Mboten omongan kula. Lah untuk menjadi nek jenengan kepengin ora duwe wedi, ora duwe susah. Wong wedi susah niku paringane Gusti Allah. Ora kok paringane dhuwit. Ana wong sing dhuwite sak berkabrek. Susah terus gonten. Ora kok mobile 8. Ana sing mobile 8 niki prihatin terus kathah. Ora kok mergo gagah, sing gagah ndelik wedi niku kathah. Sing maringi Gusti. Sampai nek kepengin diparingi niku, kepengin napa mboten? Nggih. Nek kepengin niku sampean lakoni napa sing dilakoni Mbah Sok. Napa niku gampang kan? Niku wonten dawuh. Ki ana auliya eneh napa kita. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Dengan perhatosaken niku. Innal ladzina sak temene wong akeh Alladzina qalu sing padha ngucap wong akeh mau. Ngucape piye? Rabbunallah utawi pangeran ingsun niku namung Gusti Allah. Sumastaqamu
mongko keri-keri do istiqomah wong-wong mau. Tatanazzalu mongko padha mudhun para malaikat. Lah apa malaikat padha mudhun? Ndhawuhi wong-wong mau, Allah takhafu. Aja ndi? Wala tahzanu. Ora usah susah. Nahnu auliyaukum. Kami adalah auliamu. Pun maknane dhewe aulia mang. Fil hayatid dunya ning dunya iki, fil akhirah di mang akhirat. Sampean pengirane sinten? Jadi sampean pun gadah setunggal. Syaratnya dadi wali ini loro. Sampean pun gadah setunggal. Kan sithik kok teman wali sampean. Lha kok loro kok sampean pun siji. Sampean pun Rabbunallah to? Nggih, Rabbunallah kabeh niki. Kabeh pengirane Gusti Allah. Karek istiqomah. Maknane istiqomah iki disebut jejeg. Maknane jejeg ana pilkada cek ora, ana pemilu cek ora, pengirane Gusti Allah. Ora kok terus pengirane genti amplop iku ora. Apa yang sakit ngoten sampean wali. Jejeg nang omah pengirane sinten? Ning langgar pengirane sapa? Ning musala pengirane sapa? Ning masjid pengirane? Ning terminal? Ning pasar? Ra mantel. Pasar ning pasar pengirane genti bati. Pokoke bati. Kulaane 250 muni kulaane 500. Ya nekat wae, wong pengirane wis gak Gusti Allah meneh. Genti bati. Ning ruang sidang yang terhormat. Pengirane apa? Pengirane anggaran. Anggaran itu anggarane dhewe. Ora anggarane rakyat. Istiqomah niku jejeg. Manut aturane Gusti Allah niku tidak mengenal cuaca, tidak mengenal musim, tidak mengenal panggonan ning diae. Kula ningali Mbah Sopik teng pengajian nggih ngoten niku. Teng griya kula nggih ngoten, teng griyane tiyang nggih ngoten niku, teng griyane Ki Ambak nggih ngoten niku. Mesti nyenengno wong. Mergo wong nyenengno wong niku disenengi Gusti. Niku nek ngetokno dhuwit. Mbah, Sabib niku ora diitung. Mok sae tak mawon sing dititeni kali Mbah Sabib niku sae. Kene cah cilik. Kene santri rada gedhe. Kene kiai. Kene kiai khos. Kene nyaine niku tok sing dieling-eling. Nek srut. Ngoten niku nek kadang-kadang kula nggih saged. Kadang-kadang. Lho nek terus-terusan iku bangkrut aku. Iso sampeyan ngoten, lomo terus iso ngoten. Apa meneh kok lomo terus apik karo dulur wae ora iso terus kok. Delok-delok ana pilkada ta ora kok. Apik karo bojo ae ora iso terus kok. Padahal dilamar-lamar dhewe. Sing dilamar ya gelem-gelem dhewe, ora mesti maksa. Ora mantuk tok. Iya ngono. Zaman biyen nek gelem mantuk tok meneng ae wong. Wong wedok sakniki iya. Ndak kakinan sok kapan ngono lho. Tapi kon apik karo bojo terus kaya jaman nganten anyar ra iso. Wangel terus niku.
Nek salat iku ya gampang, sing angel iku salat terus. Apik karo bojo gampang, sing angel apik karo bojo. Nyembah Gusti Allah ya gampang, wong kawula. Tapi nyembah Gusti Allah terus berat. Mulane berat diparingi paling gedhe peparingi Gusti Allah yaiku ora duwe wedi, ora duwe ora mok ning donya tok ning akhirat. Nahnu auliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Ning akhirat. Diweden-wedeni kok malaikat mangkir lu, mripate sak terbang-terbang. Geneman bisik-bisik ae koyo nyentak. Ora wedi ya. Ora wedi. Apa meneh diweden-wedeni perkara donya. Bu, ya anakmu semono gede ini kok durung ono sing nakokno iku piye. Ra wedi ra susah aku. Duwe pangeran. Ra wedi ra susah. Niki paringane Gusti Allah gedhe tenan mergo angel. Nek Rabbunallahe gampang. Istiqomah niki sing angel. Istiqomah sing angel. Sampai bapak Mbah Sopik niku sampai wafat apike karo wong sampai wafat. Lomane sampai nutur-nuturi wong sampai ndongakno dulure sampai wafat. Niku namine Jadi kula sing asale gak percaya nang karo wali, kula kali Mbah Sopik percaya. Mergo nyekseni iki. Sing kula sekseni kula percaya. Sekseni istiqomahe ngoten mawon. Mboten-mboten. Niku tapi kula nate nyengeni Mbah Sopik niku nggih nate. Kula sengeni. Gak ana wong sak ngalam dunya nyengeni Mbah Sopik. Lah mboten kula sengeni niki semen. Ningali ya Mbah jenengan ningali anak-anak kula niki. Padha pating jerabe nek jenengan rawuh niki. Niki tamak sampean mana tamak jenengan iki. Jenengan iki makna tamak anak-anak kula do tamak kabeh. Jenengan krungu suarane mobile, Mbah sampe pun pating jerabing lho nggih. Wah, duduk manis. Antri. Wah, jenengan iki ngrusak mental anak kula. Mbah sampe mak guyu tok. Wong ikhlas niku dikritik bareng guyu tok. Ora prihatin, ora pati. Inna auliya Allah la khaufun alaihim. Duh, wong sakniki iki gaene mempertanyakan dalil. Lho itu dalile kan nahnu auliyaukum niku kan malaikat muni ngoten mawon. Nek ana wong sing muni Rabbunallah sumastaqamu, malaikat mudhun ngomongi wong mau aja wedi, aja susah. Niku kok artine diomongi karo malaikat. Lho sampeyan kepengin sing sholih ngoten. Sing sholih golek ayat liyane. Quran niku kula apa ono ya apa kene apa. Niku niki rada memper. Tapi kapan kepengin sholih dadi kula wacana sing sholih. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu fala khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Sorry iki. Mentakok surat Ahqaf. Mentak ayate goblok sisan. Maknane mek padha innal ladzina qalu satune wong-wong kalu kang ngucap ya wong-wong mau. Ngucap piye? Rabbuna utai pengaran ingsun iku Allah, Gusti Allah. Fala khaufun. Mongko ora ana wedi ku mau jero. Alaihim ing atase. Wala hum lan ora wong-wong yahzanun padha susah. Sal Quran. Nek ora percaya sampeyan jajal. Amben istiqomah. Ning gone omah ya sregep sembayang. Ning lelungan ya sregep sembayang. Ning musala ya sembayang. Ning musolane dhewe sembayang. Ning musala desa sembayang.
neng musola terminal ya sembayang. Niki sing muni nahnu auliya hukum nika malaikat. Nek dimaknani pemimpin, malaikat muni aku pemimpin-pemimpinmu ning dunya lan ning akhirat. Jadi kula sampean iki dipimpin kalau malaikat. Nek sampean niku istiqomah. Nek dimaknani pemimpin. Tenggene Quran menika kathah-kathah aulia menika ana sing dimaknani pemimpin, ana pengen saudara, kawan karib, sehati, marang pirang lah maknane. Kula ki ambak nemokno makna sing ajeng kula patenke. Mergo kula niki dereng nate tumon ana wong maknani aulia kaya kula. Dadi ajeng kula patenke. Aulia sing jamake wali niku kula maknani bala. Oh, netral iku bala. Inna aulia Allah sak temene balane Gusti Allah. Malaikat ngendika nahnu auliyaukum, kita orang adalah bolo. Kena kabeh. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum auliya'u ba'din. Mukmin lanang, mukmin wedok itu satu sama lain bolo. Bolo. Sayangnya kalau betul ngerti bahasa Indonesia ini bolo itu apa? Bolo itu idiom peperangan. Idiom peperangan. Dan peperangan itu ana sing jenenge bolo, ana sing jenenge musuh. Sana musuh, sini bolo. Musuh kok bolo? Musuh tembak. Musuh kok bolo? Bolo aja ditembak. Mulane wali-waline Gusti Allah menika ora wedi ra susah. Lha wong bolone Gusti Allah. Sampai maknani pemimpine Gusti Allah. Wali-wali iku pemimpine Gusti Allah. Blas ra cocok. Sampeyan wong Jakarta apa kok iki? Gak. Tapi nek sampeyan maknani bolo cocok. Wong dadi bolone Gusti Allah, masyaallah, wong. Wedi apa susah apa? Wong dadi balane bupati ae enak era kaluan. Hale. Gak ono sing diwedeni, gak ono sing susah. Kula niku kelingan bapak kula, nek sing sepuh-sepuh tau mesti kelingan Kiai Bisri Mustofa niku. Biyen wali sregep teng Jepara niku. Kiai Bisri niku sing makna wong Jepara fanatik karo NU niki. Kiai Bisri niku. Niku nalika kapundhut sing ngazani teng ngisor kula. Sing ngadepno ning ngene kiblat barengane kula. Jero. Kula teng mriku niku. Rodok sepundi mikir. Mergo bapak kula nate pidato. Jadi suksine akeh nek pidato. Kula mangke. Nek teng kuburan kok ditakoki kalih malaikat mungkar nakir. Man buka. Iku kula jawab lho. Kiai yo mbok takoki man buka. Itu pertanyaan tidak iya. Seperti angel sithik. Wedi mulai kan akhir wedi. Kulo teng isor teng jero ruangan niku. Ya Allah, engko nek tenang piye. Itu gini mereka terus takoki. Niki padha karo Imam Sibawa nalika ditakoki Imam Kanake menjawab. Man robuka imane mana apa sih? Man istimham apa mausul? Ya bingung malaikat ora tau ngaji nahwu. Kira-kira bahasa api bareng sak niki nggih sing guyu-guyu kaya biyen niku. Nyawang sampean iki kok mboten berubah-berubah ngoten.
Ora rawuh sedaya. Ya setengah 6 ya. Iki durung salat asar kabeh. Nggih. Nggih. Ampun kata-kata iki mawon nggih. Pokoke sampean berusaha lah. Piye supaya sampean iso dadi wali. Ora kok goleki wali tok ae. Cedak ana sing iso duwe potensi dadi wali kok golek wali terus ae. Sampean dhewe duwe potensi wali. Syaratnya loro sampean mun duwe siji ngoten kok karek siji. Nil ngoten mawon sampean kono. Sampean usahake. Lah carane piye supaya istiqomah? Sampean ampun berlebih-lebihan dalam segala hal. Ampun berlebih-lebihan dalam segala hal. Sampean iso istiqomah. Ana wong kok ora iso. Ora iso sederhana. Senengane berlebih-lebihan, mesti ora iso istiqomah. Ora iso istiqomah, ora iso adil. Syaratnya sampean supaya iso istiqomah, iso adil, ora berlebih-lebihan. Ngertos berlebih-lebihan, Bu? Mangan ora berlebih-lebihan. Mangan berlebih-lebihan iku ngantek sak wakul. Mangan sedengan mawon, sak piring nek piringe gede, piringe cilik ya karo tengah lah. Ngombe sedengan. Nek kepengin kesehatan 8 liter, 8 gelas. Jadi aja ngantek sak genuk niku berlebih-lebihan. Anggo pakaian ya sederhana mawon, aja berlebih-lebihan. Kabeh dinggoni kabeh. Gelange ngantek tekan sikut. Nganting-antinge ngantekan Masya Allah. Sedengan mawon. Macak sedengan mawon. Seneng sedengan mawon. Gething nek iso aja. Tapi yang menungso. Tapi aja berlebih-lebihan. Gething sedengan. Bahkan ibadah ampun berlebih-lebihan sedengan mawon. Nek poso maghrib buka. Nek maghrib barang ora buka niku berlebih-lebihan. Poso ora sahur blas berlebih-lebihan. Ora kena. Nggih, sedengan mawon. Mangke saged terus. Sampai lajeng sedekah sedengan mawon. Duit-duit 2 juta. Ora usah dikekno kabeh. Engko mundak sepisan tok. Bariku kapok. Apa aku? Bar sedekah iku aku ngerokok nglamut gak tuku iso tuku rokok bilas aku. Sedengan. Sampeyan iso ngukur dhewe sedengane sepinten. Nek sampeyan sedengan, maca Quran sedengan mawon. Ngerti ngene niku wong Islam niku nek Ramadan wis wong Ramadan niku maca Quran kaya supir bis malam. Lagi zaman bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kita berfi udang muttaqin. Alladziina yu'minuuna bil-ghaibi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Alladziina yu'minuuna bima unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aakhirati hum yuuqinuun. Karepe sak wulan kata ping 3. La ilaha illallah. Bariku belas ora maca Quran. Antani Ramadan sok ben. Niku ora jajal sampean maca alon-alon. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sadaqallah. Nek wis mengke-mengke sadaqallahul. Tapi seesuk diwaca meneh. Bar maghrib maca meneh. Niku luwih apik timbangane sampean sak ulang katam ping 3. Tapi bariku ora tau maca Quran blas. Paham nggih? Ngoten. Modele ngoten.
Sidik tapi terus-menerus. Jadi ini orang Indonesia sedikit-sedikit lama-lama menjadi bukit. Kula niku gadah kakang kiai tenan nek kakang kula niku. Kiai Khalil Bisri almarhum. Ben bapak kula niku fanatik karo Alfiah. Alfiah niku 1000 bait karangane tiang Spanyol. Ibnu Malik, Muhammad bin Ibnu Malik, 1000 bait. Bapak kula niku apal Alfiah niku ora mok Qala Muhammadun sampai ngguri. Mboten namung kok Malik wa alil ghuril kiram terus ngguri-ngurine Qala Muhammadun. Bapak kula niku hafal separuh bait kok ngarep, separuh bait kemburi. Qala Muhammadun wa maliki wa alihil ghuril kiramil barara nganti tekan tengah. Bapak kula pawon kok gak ono sarapan. Qala Muhammadun wa sarapane Alfiah. Panas. Mulane nalika kula ditelno mondok kalih kakang kula niki diwanti-wanti. Kowe engko pinterlah anggere apal Alfiah. Wani bapak kula nek ngendikan redaksine rada aneh ngoten. Kowe engko pinterlah anggere apal Alfiah. Jadi niku kula maknani Alfiah iki harus prioritas. Kakang kula nggih wis saiki apal Alfiah. Kodhon pun napa-napa. Senajan tunggal mbok, tunggal bapak, dulur kandung tapi wong menungso. Kakang kula niku Kiai Khalil niku ngapalake Alfiah niku sehari 1 bait. Tunggal sedina sak bait. Terus kula koyoki. Ya ilah. Lu ngapalno sedina kok siji? Iya kenapa? Lah saya dino lagi kathah kowe. Ya ben aku seneng aku ngene kok. Nek kowe aku 50. Kula 50. Kula tesih eling Rebo sampe ngapalake bareng sama Ahmad Mbak Malik. Durung nganti sedina ya pun apa. Ya pun global kok. Dingdingan carane bal-bal dimain tengah kula sing gedunu ngapalno 50 niku. Ya Allah, kula leren mok salat tok. Salat ngapalno nek ya Allah, 50. Andek dalu. Dalu lagi 50 niku lagi kasil. Kakang kula pun bal-balan, pun badminton, baru tekan dintin kok. Rebo yang baik untuk sak bed, kula 50 bed. Kemis yang baik ngapano untuk loro. Kula batin. Nututi aku saya kurang pirang ada 40. Barang 48 dina kowe nututi aku. Wis tutupno. Jumat yang baik si tongkas dari untuk telu. Lah kek telu wae nututi aku 47 dina. Sandan nututi. Ngoten terus niku. Ngantek duka sepundi. Kula pun lali asal usule sing jelas. Akhire ki ambek apal 1000 bait. Kula nggih tetep 50 niku. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.